buka juz amane mboten napa-napa. Fadilah napa bar wudu kon maca kuwi lebajutke malih bin ba'dil husli saking sause masuk al-qadamaini saking sikil lorong asrotan apa 10 rambahan. Yufarriqu mongko ngilangi Allahu sapa Gusti Allah ngilangi apa hammaka ing susah ira. Jenengan saiki nek susah mboten Pak? Susah napa Mas to? Oh mboten, itu susah mboten iki. Susah mergo apa? Golek duit napa malih? Sepi duit napa malih? Mergo cek utang. Sapa napa malih? Utange oke. Niki dawuh Kanjeng Nabi wasiat. Nek wasiat berarti insyaallah ampuh. Insyaallah mandi tenanan. Wasiat Sayyidina Ali nek jenengan nandang susah mergo obat masalah dunya apa bab masalah akhirat. Bab dunya mergo utange akeh, duwe utang, ora duwe duit iku bab dunya. Bab akhirat napa? Nyesel isuk mau gak nglakoni salat subuh mergo kekeselan keturun. Nek mboten salat nyesel mboten, Pak? Alhamdulillah niku bab akhirat. Kok jenengan susah bar wudu maca surat inna anzalnahu ping 10. Insyaallah digua diicali susah panjenengan marang Gusti Allah karo Gusti Allah diilangi. Niku syaratnya ping 10. Minimal mesti 10 nek saged ping 10. Maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadar. Mangmula Pak jenengan niku kok nate mendem ari-ari mboten Pak? Bergadai Gusti niki. Malah kok pas mendem ari-ari niku diwacana syahadat ben kuat iman Islame, sholawat ben dadi umat Kanjeng Nabi oleh syafaat Kanjeng Nabi, diwacana kursi ben didono saka gangguan jin setan iblis, diwacana salat inna azal qadar niki ben ditakdire Gusti Allah penak tuturane nek bocah. Diwaca alam nasroh atine ben lembut ora gedem ora iso nglakoni bab zina niku nek ten ari-ari ngoten niku. Nek ditasi nek bocah wis gedhe bocah nowa kalau angel kandanan nggih sami niku Pak. Inna anzalnahu ping 10 karo sholawate nggih ping 10 disebulno sirahe bon-bone karo dituturi. Saged Pak nggih. Kok bocah niku angel kandanan diwacana surat inna anzalnahu ping 10 sholawat ping 10 disebulno sirah karo dituturi. Nduk le anakku dadi bocah sing soleh atau solehkah sing ngerti seneng sholat seneng ngaji seneng sholat karena Gusti Allah Ta'ala. Kok jenengan agak rutin ngoten niku insyaallah didadekno putra sing soleh lan